Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan miwah katentreman tansah kajiwa. Kasaliro wonten ing ngarsa panjenengan sedaya wiwit ing titik kalenggan punika ngantos ing selami-laminipun. Amin. Nuwun para pepundhen, para bini sepuh, para aji sepuh ingkang anggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi. Para alim, para ulama, para kiai ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning Ilahi minangka panuntun kiblating manembah para santri ingkang pantes kula beteni. Para pangemban pangembating projo satriyaning negari ingkang minangka pandam pandoming kawula dasih ingkang dhahat kinurmatan. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang satuhu luhuring budi. Kepareng matur minangka sesulih sarira panjenenganipun Bapak Manijo sekalian garwa ingkang parikedah sih sinaraya kinen matur pambagyarjo wonten ing ngarsa panjenengan sedaya perwakane ngatur karana cunduk kalian guncaraning bangsa ingkang linambaran agung ing Pancasila nun panjenengan sedaya kula dherekaken manungku pujo miwah puji syukur dhateng karsane Gusti ingkang murbeng dumati ingkang kepareng paring rahmat nikmat gumelaring alam agesang ing madyaning bebrayan katitik ing titik kalenggan punika panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal angestreni anggenipun hamenggugati panjenenganipun Bapak Manijo dalasan kula warga mugi saliring gati purwa madya saengga wasana tansah lulus ing raharja kalis ing sambi kala. Salawatullah wassalamuhu tansah kajiwa kasaliro wonten ing ngarsa dalem Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang tansah kita ajeng-ajeng sapatipun benjang wonten ing yaumil kiamah. Allahumma amin. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang satuhu luhuring budi. Sinawung raos syukur wonten ing ngarsa dalem Gusti ingkang murbeng dumadi. Kula minangka talange basa cundhakane ngatur Bapak Manijo sekalian garwa ingkang sepisan ngaturaken wilujeng dalu saha ngaturaken agung ing panuwun ingkang tanpa winates ewondene ing titik kalenggan punika panjenengan sedaya dalasan kula saged angestreni anggenipun hamenggugati panjenenganipun Bapak Manijo dalasan kulawarga saha kersa paring pambiyantu ingkang awujud suku bau bondo bandu ingkang kangge anyeng guyung adicara ing kalenggan punika mugi sedaya sih kadarman panjenengan kacatheta dados amal ingkang sae wiwit ing bumi luka saengga ing belahan bincang. Allahumma amin. Para lenggah kakung sumawana putri ingkang satuhu bagya mulya ewondene wigatos ing gati gatine karsa ing titik kalenggan punika panjenenganipun Bapak Manijo dalasan kulawarga anetepi darmaning werda ngunduh Sri Atmaja kemanten sarimbit nuwun inggih Nak Mas Bagus Suyatno Hadi ingkang sampun kasembatan daup kalian Nimas Ayu Evita Sari ingkang mijil saking laladan sampur darat Tulungagung putra putri kinasih panjenenganipun Bapak Karsi dalasan ibu ewondene lumampah ing adicara sampun lumampah kala wau siang sedaya pikantuk pepuji panjenengan
Sri Atmojo kemanten sarimbit rawuh wonten dalem mriki tansah pikantuk pangayomani Gusti ingkang murbing dumati mboten wonten sambi kala satunggal punapa. Perawuh kakung sumawana putri ingkang satuhuluring budi. Ambok pilih panjenenganipun Bapa Manijo Dalasan kula wangsa anggenipun anampi rawuh panjenengan sedaya boten saged caos pakurmatan ingkang sampun cumbuh kalian kamardikan sae suguh gupuh aruh saha pangrengkuh. Ambok pilih wonten kilap saha kirangipun lumantar kula namung pinter nyuwunaken agunging sih samudra pangsami ingkang saageng-agengipun. Ewadene kangge anggregengaken swasana Bapa Manijo caos lelipur dumateng panjenengan sedaya ingkang awujud pagelaran langen beksa Wirama Tayub ingkang dipun sarirani kalian ibu-ibu waranggana saha sinengkuyung kalian karawitan madya laras ingkang mijil saking laladan watu limo riki ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapa Samsuhadi. Ambok pilih mangke anggenipun caos lelipur dumateng panjenengan sedaya ibu-ibu waranggana pramugari saha pradonga wonten kekirangan saha kekilapanipun lumantar kula ugi nyuwun agunging pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Kula kinten ana mengaten lan semanten ingkang saged kula aturaken wonten kilap saha kirangipun nyuwun pangapunten purnaning atur sumangga samya santi jaya-jaya wijayanti nirbaya nir ing sami kula billahi taufik walidayah waridhoi wayanayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
mbak pitakon rasa jroning ati senadyan mung pucat karang kates bendungan wewengkon malang kinclong-kinclong banyu ning gugah kenangan saben liwat tumuju ing brang wetan loh tumetes atiku tratapan lenggah jejer sun alus alus rik manis koran lawas pinong kota di kasuri catur nitro laras gending asmoro sumilire angin gugah rasa mbok yo eling karang kates ning saiki kowe ora ngrewes karang kates ninggal tresno aku kowe nate sumpah prasetyo ilang mus prosa iki ono ning endi tanpa pamit tegon nyulayani janji suara ati mung tansah angenteni karang kates ninggal tresno kang sejati karang kates bendungan wewengkon malang yo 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 kinclong banyu ning gugah kenangan saben liwat tumuju ing brang wetan loh tumetes atiku tratapan
lenggah jejer sun alus alus rikmani kota atawas kota di kasuri catur nitro laras tembang asmoro sumilire angin gugar rasa yo eling karakates kok yo eling karakates eling saiki kowe ora dhewe karakates ninggal tresno aku kowe nate sumpah prasetyo ilang mus bro saiki ono ning endi lampo pamit teko nyulayani janji karo ati mung tansah angin teni karang ates ninggal tresno kang sejati monggo ingkang pikantuk dapur kula teringgal jumeneng Senti ni berhenti
Monggo Pancawarna.
Lece iki sing pantes. Ya Mas. Pinteng klapa kelang. Pokek masih muda. Bayap mi abang-abang. Ayam iya nujunya. Monggo ingkang pikantuk sampur klatur enggal jumeneng. Yen ngenten bali ngulon apa setyane kelakon. Ayo we ayo. Ya Mas.
Sukmono. Den ne matur suwun. Nggih.